tuku wasar men to. Anu bar bongkari truk Mas. Tutu mung dolanan. Siapa Jadi gadukan pentung-pentungan? ya, antara Apa si to iki? Unyil dan si Usra. Iki ngopo to kok ya pengen? Kuwi pengen mbok gendong. Rene, nek pengen Rene. Loh, malah golek nggon. Oh ayo. Malah golek nggon. Ali golek nggon. Golek nggon. Bocah kok iki lho kaya gonamu ki. Manuharai uhud. Kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk kaya ngelus-ngelus kucing to. Amung kesabaran mugi Allah Mas ngelu. kasembatan Mengadam hatiku aku rayu dan tanggung jawabmu itu palsu. tangan kowe ngambu sampai keplek. Penak. Penak to? Heeh. Apa nih sing penak? Ya Masa lagu nih. tanganku mbok plekne mambuk ning ngono.